Dani Mahardika siap memberikan satu lagu Pupus Sing Nelongso bersama Mbak Musik Don Play bosku Nadia Ulfi. Dani Maharani apa Mahardika lagi? Maharani, oke. Apa iki satenane takdirku sing jalarke sliramu beda ati beda lambe. Sik. Guyu sento. Kecepetan ndak iku mau ndak? Kecepetan ndak? Cara dibaleni neh no piye cara? Kecepetan ndak? Heeh. Baleni ya, ndek baleni ya. Baleni. Madhep kamera sik. Malah mimi sik. Nah, iki wis relax iki, relax. Yo, baleni sing apik. Aja terburu-buru ya. Nah, cakep. Ayo. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadang mati rasaku kang mas rungokno tangismu becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu. Jeru. Dikira mong lagu jebul kisahmu, Mas. Aduh, Dek. Irek Generation. Lah ya, dunia werah. Orang dunia werah piye lah. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mergo teko wong liya aja selat batinmu gawe marang tresno kaya lumute ning pinggir segara. Sela batinmu marang kahananku kang mas pupus tresnoku. Guyu dia. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangismu becike
iso